Pripun, Pak? Wis entuk apa urung kanggo donor matane ibumu? Ngapunten ya, Pak. Untuk sementara niki kula durung kantuk ya, Pak. Soalnya mencari pendonor mata itu susah banget, Pak. Terus bapak ibu tuh piye lho? Lah mangkane kuwi, Pak. Tapi kula niki sampun menyediakan dana, Pak. 1 miliar, Pak. Kangge pendonor mata niku lho, Pak. Lah kira-kira sak miliar iku cukup apa ora? Insyaallah cukup lah, Pak. Nggih pun, Pak, nang ngoten lah balik mawon, Pak. Duh, Pak, iki Mas mau to? Mas. Wah, kula pireng saking mriko jenengan ngobrol kok. Enten pendonor mata pripun nggih, Mas? Ngeten, Mas. Dados wingi kan ibu kula sempat kecelakaan.